sekarang kita lagi di mana ini? Rek, aku iki saiki lho kene apa ya? Air terjun Cikolowong. Air terjun Cikolowong iki. Cikolowong iki lho jenenge nduk Bogor ya. Bogor, Pamijahan. Pamijahan Bogor. Nah, saiki delok rek yo iki apik sumpah. Wah. Kewasili Sandra Umum. Band-band darap mrene pasangan rel sepur utawa lift gitu. Tapi sih gak sepiro nemen dibanding sampai apa Gunung Kelut. Iya. Mungkin soalnya berguru kuwi tenang. Yo apa sih, cuma kurang fasilitasnya kurang rapi, kurang nih mungkin perlu diperbaiki aja. Fasilitas apa nih? Fasilitas toilet, safety, safety-nya. Safety kan sono John. Itu kan dunia kan bisa tetap pulih. Oh iya. Dan turunnya itu tidak ada pegangan. Ya sih kowe dadi wali kota kene John. Kah? Korupsi tok aku ngomong. Wis ngono tok arek. Saiki mbok iki arek kate jarang di. Golek ono nggon liyane tak share, kok tak update. Wes kirane apik komen nang ngisor. Komen nang ngisor, komen. Ojo like tok, like ya oleh, subscribe ya oleh. Like ae wis, like apa-apa. Sun yo rek. Assalamualaikum. Mariatus terus dadak diparani ambek gaite parani gaite digawe iki guys lu kuali guys Curug Cikolowong.